Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Rasul khusus selimu alif hadzal kitab. Nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bibarakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ruwiya diriwayatake apa anna Yusufa sak temene utawi Nabi Yusuf alaihi salam iku wajah madhep sapa Nabi Yusuf ila abihi maring bapake Nabi Yusuf jiharon kale ngedeng. Wama jihazan ora jiharon. Jihazan hale apa? Berangkang apa jihazan? Oh, jihazan hale nggawa bekal. Wa ma'atirakhilatin gitu. Wa ma'atirakhilatin. Lan anu ya bekale tumpakan. Lan werna-werna gawane tumpakan. Werna-werna gawane tumpakan. Maati apa-apa. Ana kimpul, ana garut. Pokoke werna-werna. Sing ning unta niku werna-werna. Tela ketan manga akhawatihi sartane sedulur-sedulure Nabi Yusuf liyatu krana arep padha tumeka sapa dheweke kabeh bijamingi ahlihi kelawan sakabehane keluargane Nabi Yusuf saka bapakne sak kakang-kakangne ila Misra maring Mesir, maring kraton Mesir. Terus mbune napa? Wahum
Wahum utawi dheweke kabeh yauma idzin ing dalem dina iku isnani ana loro wasab ngunalan 70 ma hiya barang baina rajulin kang ana ing dalem antarane wong lanang wa imra'atin lan wong wadon. Ana siji riwayat Nabi Yusuf niki madhep ning ngarsane bapakne ning Nabi Yakub. Apa bapakne Nabi, putrane Nabi. Wis turunane turunan Nabi. Nasabe nasab Nabi. Bapakne bakul, anake ya bakul. Kula terus apa-apa didol niku apa ya. Nasabe nasab bakul. Apa didol? Nasib dadi medun. Dun saka bapakne. Nasab kula iki loro ya nasab kula. Di aneh. Mbah kula saka simbok kiai. Mbah kula saka bapak blantek sapi lho. Dadi mah ruwet akhire. Ora cetha tenan iki. Kadang lirik barang kaya kena goleki bati. Iki saka Mbah Kakung iki mesti aku. Kadang nek ana ngaji penasaran, pengen ngerti, pengen melu. Wah, wis saka simbok. Ya saka simbah, saka simbok. Nek wis rada lumayan mbangane surem-surem. Nasab kok surem-surem. Ora cetha. Kowe nek sing sepuh-sepuh riki, niku ngerti sejarah Mbah Kakung biyen blantik sugih lemah kono do duwe. Tenan kuwi nek sing sepuh ngerti nek ngisor sutet nggone sandinge Mbah Haji Daldiri iki nggone Mbah Kakung biyen. Kondang sugih terus kok pandhu iki pira. Wah, sugih kareng yo blantik kok yo. Ning ketoke sruwing-sruwing lentek iki gegodho wedokan kuwi lho. Ketoke iki kuwi ya. Omonge wong sepuh-sepuh. Omonge wong sepuh-sepuh ki ming diceritani karo sing sepuh-sepuh kuwi. Sugih tenan biyen iki undi-undi lemah. Yakin sugih tenan, top tenan lho. Kakak ya. Josai. Anten-enten saiki ora ninggali apa-apa. Pahit tenan. Sugih banget sing mentek. Untung jiwa kula iki sing rada akeh nasabe saka Mbah, saka simbok, saka Mbah Kyai dadi. Anak lanang iki saka sing putri, anak wedok iki saka sing lanang ngono kok lho. Ben sak karepku leh kok. Bulan Nabi Yusuf madhep ning ramane iki wis matur. Pokoke Bapak panjenengan sakniki kula boyong. Wis kula beto ten kraton Mesir. Sedaya sampun kula siapke. Jahazan. Ati madhep jahazan. Nggawa ubo rampe. Nggawa sak kabehane perkawis. Wajan saka cilik ngantek gedhe kula gawa kabeh. Nek nggo gegoreng. Wong kraton wis pepak jenggo wajan.
nyemrimi. Pun iki kabeh kula gawa gawan sak tumpahan unta nika kebak. Sakniki jenengan kula boyong Pak ten Kraton Mesir. Termasuk kabeh kakang-kakang kula. Kula gawa mriku kabeh, sak bojo sak anake. Wis pokoke kula gawa kabeh men iso kumpul dadi siji. Wis. Lah kene piye le didol Pak, didol. Ket mau kok underane ping dol-dolan. Ora cocok. Ha ming underane kok dol-dolan. Wis ora dadi. Ayo paling ora anu iki diwakafke dienggo masjid napa dienggo kemaslahatan agama gek dadi celengan akhirate jenengan ngono. Celengan akhirate bapakne nek cara mbekteni wong tuwa, cara wong golek keuntungan akhirat ngeten niku ki ora kok mung dol-dolan. Pokoke iki diwakafke pripun nggo sedaya kula boyong ten Kraton Mesir. Ten rika butuh napa-napa kula turuti. Nek ora arep butuh lemah nggo gawe omah walah kowe sak nggon-nggon ten rika. Pun iki diwakafke mawon kek-kekke apa pripun. Syukur dikeki sing mulang ngaji men nggo ngaji. Men nggo ngaji gek dadi akhirat. Ning yo ora ana ya wong mikir. Kekke mulang ngaji. Dole payu kekke. Dasare ana sing nyetani je. Kekke sing mulang ngaji wae. Engko men nggo ngaji, nggone iki terus nggo ngaji dadi akhirat wae ya nek pikirane nggo ngaji. Nek darah yang mengalir turunan blantek, setan iki, setan iki. Wah, ora sida dikeki. Diboyong kabeh ning Kraton Mesir, basan ditung cacahe saat niku ana 72 lanang wedoke total ana 72 irit-iritan nggonto ae. Jan irit-iritan nggonto 72. Nek nggo Avanza ngono rak yo wangun kae to. 72 dipepetke dibagi 8 wong Avanza isine 8 ngono. Wah, akeh banget ya. Nggo zebra ngono wah wis ora tekan-tekan. Sing siji mlaku, sing siji macet. Kuwi iki nggo unta. Gek kamangka ora saben unta tumpaki wong, ana sing ditumpaki wong, ana sing nggo gawan, tumpaki wong, ana sing nggo gawan. Alah nek kaya ning TV-TV kae dadi untane loro sing ngarep ditumpaki, sing mburi dienggo gawani gawan ngono. 72 wong. Wakanu lan ana sapa dheweke kabeh Nabi Yusuf sak keluargane khina kharaju tatkalane padha metu sapa dheweke kabeh min Misra saking Mesir. Manga Musa sartane Musa alaihi salam. Sartane Nabi Musa alaihi salam. Ana iku situ ma'ata alafin. 600.000 wa khamsu ma'atin lan 500 dadi ana 600.500 piye to kuwi 600.000 lho pira lho
600.000 tambah 500 iki piro? Ayo 600.000. 600.000 tambah 500 wong. Nggih niku to? 600.500. Lah ternyata perkembangan mangsa saka Nabi Yusuf dadi raja Mesir terus medun keturunan ngantek tekan Nabi Musa. Iki lete mbuh pirang taun ngono ngantek tekan Nabi Musa. Mesir niku wis dadi wargane sekitar 600.500. 600.000 6.500. Oh ngawur sing maca aku kok. Waton. Kok ming 6.500. Wah ngawur nih. Iki situ maatin 600 terus alafin 600.000 ora kok 6.000. Dadi warga Mesir iki mbasan tekan Nabi Musa. Warga Mesir sing sakniki ibu kotane Kairo sing ana universitas tertua jenenge Al Azhar nika. Nggih, Al Azhar sing ning ibu kota Mesir ning Kairo. Niku nalika dikuasai karo Nabi Musa wargane wis 600.500. Wis akeh dadi. Wa bidongatan lan hale punjul wasabngina lan 70 apane rajulan wong lanange bahkan punjul 70. 600.570-an munggah medune kurang piye. Siwa zuriyati kang sakliyane dzuriyah wal harami lan sakliyane wong jempo-jempo. Iki diitung sakliyane dzuriyahe Nabi Yusuf, Nabi Musa ora diitung. Termasuk wong jempo-jempo ora diitung. Di sing tuwek-tuwek ngono iki sak klebu. Ora diitung kok ya. Ben kliwatan ra oleh PKH ya ben. Wis ra tuwa kok. Kuwi wis ora diitung kuwi. Waduh akeh banget lho. Perkembangane keturunane akeh banget. Ya kaya ngene dhewe niku jamane kita nom ngoten niku riki mengalor mengidul ngeten niku akeh sawah akeh sing suwung. Kok sakniki wis rentep. Gampangane nek sing kiwa teng mriki tengulan mengidul tekan dalan aspalan kidul kae wis mulai kebak omah sakniki. Kayak mbiyen iki lega sawah gung liwang-liwung. Alah ming berapa puluh tahun saja tambangan. Nak beranak nu do gawe omah. Do ndi bojo. Duwe anak meneh. Terus sing ketuan ra ndek anak wis didol, dinggoni wong liya. Dinggoni wong liya wah wis. Luas tenan. Wa kanat lan ana sapa zuriyatu zuriyahe Nabi Yusuf kantek tekan Nabi Musa niku ana iku alfu alfin 1.000.000 wa ma'atai alfin lan 200.000 gek zuriyahe Nabi Yusuf medun tekan Nabi Musa niku ana 1.200.000 1.200.000 terdak turune. En putra-putrane putune do akeh-akeh. Zaman isih sela donyane. Ngantek Kanjeng Nabi itu juga menganjurkan nek golek wong wadon niku golek wong wadon sing manaan ngono kae. Akone Kanjeng Nabi golek wong wadon sing manaan. Manaan iki iso duwe anak akeh.
manaan. Kanjeng Nabi tau ngendika ngaten niku ana hadis ya digolek wong wadon sing ya mui nek sing paling penak le memahami manaan iso ketokke anak akeh. Wong anake akeh-akeh nek mbiyen. Dulur-dulur Islam sing perempuane cadaran kae ya nganjurke sing penting kono ki anake akeh. Kae anake ya akeh lho kae. Cilik-cilik teng greweng kae wangun sih. Anake ya akeh. Aning wong kaya keten niku ki ya ora lepas saka garis takdir Allah Subhanahu wa taala kok. Nek nggon masalah anak niku garis takdir. Kadang dikarepke tetep orang duwe ora ana ya iso, kadang ra dikarepke teng jerdul kae ya iso. Dadi malah gedudal. Kesundulan ora dikarepke malah teng jerdul. Gek sing wedok iki nek ditakoni nggo pecintraan lah kok ya ndang gedudul to, Mbak. Njak bapak niki radong wae ora mungkin. Kok nyalahke bapakne apa ya ming wong sitok ora iso kaya. Senengane nyalahke sing lanang. Niku iki ya wong loro ora bapakne sing radong iki wong loro. Ning wong berkah dalam arti Allah sing menghendaki ta ya piye nek dene wong Gusti Allah sing menghendaki. Diterima dan didadekke lahan ngibadah ngono wae. Ora usah dinggersulani. Kula wingi bededengan wah iki kudu duwe anak lanang aku. Nggo penerus emosine ngono kuwi ngantek. Dulur-dulur ngaji ngendi-endi tak jaluki donga. Rombongan ngaji Senenan Minhajul Abidin iki nganangke ziarah kae pokoke aja ngantek lali ndongake men anak kula lanang lho. Agene yo metune wedok. Kula ngantek neliti-neliti sing mare ra mandi sing gitu ki wong iki aku. Kok dadi kaya ngene. Iki ana sing khianat ta. Ya Allah pokoke kaya wedok wae lewune ngono iki. Wis arep nggo penerus e malah. Ning yo nek Allah menghendake arep wedoke kae, engko nek tar-tar plirak-plirik kae. Suarane seru, pinter, plirak-plirik kae wajos lho. Yes, luwih keras mbangane mumpuni ngono. Angger pinter cerdas sing penting yo. Wakot burika hale temen-temen diberkahi fihim ing dalem tedak turune Nabi Yusuf apane kasiron oke-oke. Kayak kamangka ya jenenge turunan Nabi to otomatis duriya iki do diberkahi. Ning turunan tenan aja ngaku-aku lho. Ora karo ngaku-aku kudu turunan ngaku aku. Wong ngaku iki kudu kuat kok ya dasar dalile kuat. Nek ngaku turunan iki dasar dalile kuat. Bener nek karo ngaku aku. Nek niki jan oka-okae turunane Nabi Yusuf niku diberkahi. Hatta balahu ngantek padha tumeka sapa dheweke kabeh hazal ngadat. Da ing ikilah wilangan fi muddati Musa ing dalem mongsane Nabi Musa manga anna bainahu sartane sak temene iku ing dalem antarane Nabi Musa wa baina Yusuf lan antarane Nabi Yusuf iku arbangatu sanatin arbangu ma'atu sanatin 400 tahun. Selisih 400 tahun ngantek netes run temurun
Tedak turun saka Nabi Yusuf ning Nabi Musa niku 400 tahun ngantek iso tekan sak yuta 200.000 bahkan punjul. Kuwi ming turunane Nabi Yusuf ning Nabi Musa urung warga sing umum. Warga sing umum ini rasah diitung mah mumet. Entek-enteke rembug ora pate ana. Iki tedak turun Zuriyah 400 tahun. Memang antarane nabi siji terus karo Allah dituruni nabi sijine niku biasane selisih taune 400 500 tahun. Iku angger selisih 400 punjul kirimi nabi kon benake tatanan donya, kirimi nabi kon benake tatanan donya terus ngono. Tedak turune ya akeh tenan. Lah saiki kudu tedak turun kowe ngaku tedak turun kudu Zuriyah kowe ngaku Zuriyah kok ya. Mengaku-aku tok, kadang le ngaku lucu tujuane men dihormati, le ngaku lucu tujuane malah rada elik, men njaluk apa-apa dikeki. Ngaku Zuriyahe Nabi ning tujuane men supaya nek njaluk apa-apa dikeki. Kayak engko le doktrin serem. Yang namanya Habib Umar itu sampai ngendika seandainya tidak malu dengan Allah, sungguh api Quran, kok api Quran, api neraka saya padamkan. Wah, serem lho. Ngatasé wong kok arep mateni geni neraka. Nek ra malu ro Allah, bahasane wis ra mutu. Seandainya tidak malu dengan Allah, wis kumalungkunge sak pole. Allah jeming sekedar disikapi nganggo tidak malu. Api neraka sungguh saya padamkan. Wah, wis serah. Lah apa ya malaikat Malik ki blereng karo kok ngono kuwi. Ya malaikat Malik ki dicipta tanpa perasaan sih. Sekali memang ahli neraka ya ora urusan kok. Ora kok ming waton terus di nut apa sing dadi karepe mboten. Dadi nek gawe cerita karo nek njaluk wangun tenan. Kamu berapa ini kamu? Insya Allah, jangan insya Allah, wajib. Waduh. Nek njaluk kok jangan insya Allah ning wajib. Tobat kok ya nek iso ki ngekeki je wong ki sak api-apike tangan ning dhuwur mbangane ning ngisor. Ning dhuwur ki ngulungi ning ngisor ki nampani. Sebabe nek nampani ning dhuwure engko tiba. Ayo nampani kok ning dhuwure. Mula ya nek nyata-nyata Zuriyah niku kudu konkret, pembuktiane konkret. DNA-ne piye? Terus engko nika catetan nasab, jenenge kitab nasab. Catetan nasabe piye? Dijikuk minimal ngono kuwi engko 6 po 5 medun ngono kuwi engko wis munggahe ketemu. Kuwi jenenge catatan nasab. Terus sejarah saka kae manuskripe piye? Lah gelap kabeh ngaku aku. Ora main kok ya nek ngaten iki. Tur sing jenenge wong niku mulya apa cilakane ning donya terutama ning kubur tekan akhirat iki ora masalah keturunan. Ning ketakwaane. Mbok keturunane wong peteng nek takwane sip buat tetep swarga kok. Matine wae enting kok kapuk kae. Lha nggawa wae kaya arep mlayu-mlayu kae. Padahal keturunane peteng, ora cetha, tapi takwane ampuh. Le konsep urip jian wutuh kena nggo nyelengi ngamal saleh, matine sip enting wangun kae. Apik tenan ya, apik tenan kabeh wong ngalem. Ha iki sing paling jos iki ngeten iki. Anake sapa to mbuh wong ketoke teko wae ora ana wong ngerti. Teko wae ora ana wong ngerti biyen ning kene iki ya wis mung waton manggon ning kene. Nunut kono nunut kene terus ana sing mesakake dikeki lemah titik kon gawe gubuk. Jebul nek bengi ra tau turu tahajudan.
Ya kadang sok dodokan barang kadang. Loh. Tetep tenan nih. Gandeng uripe we ya lemune arep nggo DP-DP Allah duwe apa-apa ki ora tau dinggahke. Mesti dikekke. Wingi kae ndetela 4 tengker ya sing 2 tengker dikekke tanggane. Sing 2 tengker digodhog. Wah jan lomane kok ono jajal. Nek sing ditela 4 tengker ki sing ngaji kae rak meneng dimplok dhewe. Wong alasane ming 4 tengker. Wah iki ditela 4 tengker we ra owel. Sing 2 tengker disedekahke, sing 2 tengker dipangan. Ngerti cah cilik dolan ning ngarepane gubuke dheke ngono. Didumi 2000 wong telu dadi entek 6000. Iki nek do jajan yo 2000. Nuwun yo Mbah. Ono sing ngeten iki. Sesuk tak dolan dene meneh yo Mbah. Ya, dolanan dene. Wah, wis. Dan sapa-sapa do seneng cah cilik do seneng tangga do seneng wektune dintekke nggo ngibadah arepa keturunane ra cetha mbuh sapa iki tetep wong mulya tenan. Ora urusan keturunan kok ya sakjane nek ngibadah iki. Inna akramakum ngindallahi atqakum. Sak temene sing paling mulya ning ngarsane Gusti Allah saka kowe kabeh niku kowe kabeh sing paling takwa. Kayak jenengan kan paham definisi takwa niku seneng nandangi dawuh, uripe ngati-ati wirangi, semingkir saka keharamane Allah, saka dosane Allah. Kan iki istimewa jane nek jenengan paham rasah ngendelke keturunan. Turunane Suramenggala ya ben. Ora masalah, sing penting takwa. Turunane sapa-sapa ya ben, sing penting takwa. Lah takwa niku iso ngelola uripe nggo ngumpulke ngamal-ngamal saleh sing sak ogahe. Tenan wis ngeten iki. Dan iki kesempatan nggo sepuh-sepuh ngeten iki arep ngopo jal. Ngumpulke dhuwit nggo ngopo wong ya ora pinter golek dhuwit. Ngumpulke barang-barang ning omah karo nggo ngapo ngatok sandangane kok susuh. Mbok yo dilongi nek sing apik ora dienggo ki didol mau apa. Ora amun kok susuk. Iki sing mengalir lagi blantik kok ya masalah. Wes. Tenan wis jenengan ora usah mikirke dzuriyah, ora usah mikirke nasab, ora usah mikirke keturunan, sing dipikirke iki piye carane le nggunakake wektu awak bondo samudayane dienggo ngibadah, dienggo ngunggahke le takwa marang Allah Subhanahu wa taala. Kuwi wae sing ngeterke kamulyan. Wong mulya iki nang nggon takwa. Janjine Allah ning Quran ngeten iku. Nyatane wong biasa-biasa akeh banget sing do mulya-mulya nika. Wong biasa-biasa wae. Ora usah ngeterke dzuriyah. Niki muga-muga dadi ridani Allah. Oh, malam Selasa legi kapan? Oh, mangke dalu sedaya kasuwun tindak rawuh wonten manggen riki ngaji malam Selasa legi kitabe Fathul Ilaih. Jam 8 tekan jam 9. Sedaya mangke kasuwun tindak rawuh ngaji kitab Fathul Ilaih mangke dalu. Ya mbuh ku arep gawe apa. Nek ana sing setor tela ya godhoke tela. Moga-moga sedaya paringi sehat waras, saged nggunakake kesempatan nggo nyelengi ngamal saleh, padang jembar kubure, swarga akhirate, mulya derajate. Ila akhirih wallahu a'lam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.